Gayeng e. Acaranya Adi TV Anugrah Foundation karo Umat Center kita dadi siji mesti kompak. Pokone karo ibu-ibu pelakaran. Pelakaran piye? Pelakaran. Batu klekaran ku jenenge. Ki Mbak Anum caleg DPR RI. Sesuk kuwi muga-muga lancar sukses tepuk tangan. Ngemban amanah rakyat sukses. Oh, oh. Amin. Ning kowe krungu ora ibune ning kampung kene. Omahe nggone mbok resa. Pojokan kae dipintu wis. Oh, jajare nggone Mbah Karjono. Hah? Ning Mbah Karjono kan kene. Gawe kan kosong wis 5 tahun kosong. Anjur. Nek kandha ibu-ibu iki saiki dadi angker. Oh, ora ngeten-ngeteni. Tenan. Aku ingetke kowe wis wedi. Aku saya ngilowe aku wedi kok ya. Tenan kuwi net. Kuwi omahe nggone Pak Karno kuwi barso iki kosong suwe. Heeh. Arep didol ning angker sik tuku kuwi do wedi. Mergane suwe ora dinggoni. Oh. Omah bangunan sing suwe ora dinggoni ora dirawat kuwi iso dadi angker mulane menjaga kebersihan iku perlu nggih, Bu nggih. Ora kena resek, ora kena wit-witan sing gedhe ngono. Aku tau diwedeni ya ben liwat kono kan, Bu. Kok rene kuwi aku nek jempol kuwi gedhe banget. Jempol gedhe banget. Ketemu gampang. Carane nangi? Dituki jentik. Sut. Mesti ora sah bom pimpa. Ora sah. Kok unyil kucing ngono kuwi. Sejore unyil kucing. Iki liyane omahe nggone bursa. Kuwi lho, gerobak lho iki. Gerobak iki. Kuwi suwe nganggur. Ayo. Kuwi saiki ana sing tunggu. Yeah. Oh, mulane juruwe nganti metu lumute. Suwe banget. Jo, heeh. Kuwi ana lho kae. Ciri oh, ana godhong obah. Mbah Karjono, ana putih-putih. Ana putih-putih. Lah kuwi ciri-cirine, ciri-cirine barang angker, barang angker angker ngono kuwi. Iso liwat. Kadang-kadang ana ceret mumbul. Oh. Ana kompor sing mlaku dhewe. Gelas barang gelas. Iya. Ana gelas sebab dhewe. Gelas ra eluk tulung Mbah Karjono ketok. Gelas. Ketoke ndae sepone ampun lho kene. Ha iya. Gelase wutah lho malah. Kae iso mabur meneh gelase delon. Loh. Ora memedi kok iso dikongkot. Memedi ki weruh awake dhewe. Oh, awake dhewe ra weruh kono. Kono ning kono ora dhewe. Dijaluki tulung iso. Oh, munggah coba munggah. Jaluk munggane ya iso munggah. Loh. Wah, awake dhewe ketoke kompak karo memedi. Jaluki nok, jaluk ya apa-apa iso. Oh, nomor, Mbah. Mbah. Nek sampean simbah kula, gelas. Nek Mbah nek isih nom barang. Medine kok njur, Mbah. Demit ki tuwa ya, atusan taun. Oh, mulai urip ya taun ta. Jutaan taun. Nek sampean ngertos kula wong loro, gelasnya diangkat, Mbah. Oh, berarti weruh tenan. Berarti oh iya iya iya. Terus godhonge saged obah malih mboten. Dijaluki nomor apa jaluki apa? Anu pokoke jaluk-jaluk sing awak dhewe. Mbah. Nek saged kula nyuwun dadi bagus, Mbah. Ora iso. Ora iso. Ora iso.
Pak Bagi nek iso. Nek saged dados bagus diangkat gelas e, Mbah. Iso. Oh iso. Berarti iso bagus. Iso. Mbah Karjono kula saged ganteng. Nek begitu bagus Mbah Karjono tak lamar iki. Memedine flu. Iki iso watuk barang. Syaraté napa, Mbah, supaya jenet bagus? Iki mau njaluk bagus jane ora mergo gelasé keangkat. Napa, Mbah? Ning senalé ketarik sikilmu. Si Mbah seneng mancing. Oh, jadi Mbah iki hobi mancing. Mancing. Mbah, nek jenet pengen bagus syaraté napa, Mbah? Pengen tenan kula nek iso bagus. Kuwi ilmu sing gong tak sinau e. Salate gampang. Napa, Mbah? Wanyana wajib duit 500.000 wae. Dijamin esuk-esuk rupane wis berubah dadi ganteng. 500.000 dadi ganteng. Kula manu nek iso paling ora kaya Raffi Ahmad ngoten pun. Larang Raffi Ahmad larang. Nek Raffi Ahmad 500.000 dadi ganteng, Mbah. 500.000 dadi. Wis kan yo dadi bintang sinetron padha. Nek Raffi Ahmad yo sak yo to. Oh. Kak aku kuwi. Ditmu mung 750 ya. Nambahin dik, nambahin. Mung kaya Tora Sudiro. Mbah kula nggih pengen kaya Jonas. Weh, malu-malu. Ra iso cakriane sing bagus sih aku. Aku perlu sing bagus. Nek kula pinten, Mbah? Kowe pira nggonmu pira anu? Pengen bagus kaya apa le? Kula pun rada bagus ben luwe melih nyelip Jonet. Apa ben kaya Mari Tong-tong? Mari Tong-tong nggih. Pinten, Mbah? Wajibe? Ya padha karo tunggalmu Jonet wae me. Nyicil kula nyicil swidak riyen nggih, Mbah. Ora ana bagus 500.000 nyicil swidak. Iki sing apik menggani rong tok. Nggih ngeten Mbah kula nibake semidak. Iki sawat kok dienyang. Kepengin bagus ora. Pengen bagus mulih. Tambah 2000 ta ora. Tambah 2000 nggih Mbah nggih. Pun Pak Men sak oleh niku mengke dibungkus dipincuk. Niki jonet 700 kula sewek 42. Nggih. Asing 20.000 kula ngopo lah dibehke sisan. Perlu eh. Ana mung wedi kok ora. Ana wedi. Oh, ajira ro ya. Ono ajira ro kok. Pun tak tenan lho niki, Mbah. Oh. Aku sakti. Sing nang esak kuwi ngopo ra sitok. Pun kabeh mawon. Pun kabeh nggih, Mbah. Nggih, pun kabeh. Sing penting kula saged bagus, Mas. Kula njaluk 8000 nggih tuku bensin. Wis. Wah, kere banget. Terus pripun, Mbah? Selehno duit gek ndang dolungo. Aja mampir-mampir. Teng mriku dhuwur. Ayo, oh. Tekan ngomah terus adus kramas. Wis kono dek do mulih. Oke, okay, oke. Okay. Mboten mampir-mampir, Mbah. Mulih. Mbah Karjono saya siap ngalamar Mbah Karjono. Nggih, pun nggih, Mbah, nggih. Wong tuwa-tuwa iso do siapu sih. Rezeki anak soleh. Nek ngene iki carane aku iso cepet juga. Ya Bu ya. Tunggu belanja.